Oke, habis ini Pak RT. Rasane kok koyo tempe, opo koyo ngene rasane wong ora duwe. Cintaku mbok yo sampun nesu kabeh iso ora butuh nganggo mecucu emanen paras bagusmu ndak beda karo atimu rungokno. Sayang ngapunten saestu yen tiring sakit nuruti apa karepku tapi ojo sumelang ono dino liyane bakal tak utayake bodo piye carane asik tresnoku ora bakal Mbak Retno. Ora mungkin kedua, matur suwun sampun ana ngandani saben dina. Dik Chelsea, Halo Mas. kalau musiknya enak dinggo Pargoy, kamu Pargoy bisa enggak? Bisa dong. Oke. Pargoy. Iya Bu, mana? Ayo jajan Bu. Mbok yo sampun nesu. Ya Allah. Ya Allah, Dik Chelsea Pargoy sing nonton rada gelem joget. Pilih ndelok mong enang ngene.